Cina gosong. Wakijan awan kuwi katon seluntrut praupane lan ora semangat anggone nyambut gawe. Wis pirang-pirang dina iki gaweane sepi. Ora ana truk ekspedisi kang mlebu. Lan ditambah cuaca sing ora bersahabat. Saben dina udane prasasat ora mandeg kaya disokake saka langit. Apa maneh minggu iki ngepasi ngarepake hari raya Imlek. Ujaring wong akeh yen ngarepake Imlekan udane ora mandeg nganti tekan Cap Gomeh. 3 dina kepungkur mung ana truk box siji saka Surabaya kang bongkar muatan karpet plastik ing tokone Kohlim. Bubariku dina candhake wis ora ana meneh ekspedisi sing mlebu nganti dina iki. Wakijan pegaweane dadi KB-KB utawa kuli bongkar muat barang saka truk ekspedisi dilebokake menyang toko-toko ing wewengkon Pakujan. Kuli bongkar muat ngono iki kerjane bebarengan utawa tim. Sak kelompok biasane diayahi wong 4 kanthi wilayah kerjane 10 nganti 15 toko. Bayare borongan diitung saka jumlahe barange kang dibongkar. Yen bongkarane akeh, hasilnya ya lumayan. Banjur duit hasil bongkaran dikumpulno. Lan yen wis wayahe rampungan sore, banjur didum rata. Yen kahanan rame bongkaran, sedina Wakijan iso ngantongi duit 100.000 resik. Jan, ngopo kowe kok ngelamun sajak abot pikire? Takone Kohlim buyarake lamunane Wakijan. Iya kok, lagi mikir. Wis pirang-pirang dina iki ora ana truk mlebu lan ora ana gawean. Tegese ya ora ana pemasukan. Jawabe sinambi nyekeli sirahe sing ora ngeluh. Ketambahan anakku ragil meriang, awake panas lan Mbak Yune wis wayahe mbayar SPP sekolahe. Beras sing omah uga mung kari sekilo. Malah nganti saiki ora ana pemasukan. Sambate Wakijan nelongso. Kohlim melu angles atine krungu sambate Wakijan. Kohlim salah sijine pemilik toko ing Pekojan. Tokone adol uburampe produk plastik kayata karpet plastik, terpal lan sak panunggalane. Tokone uga mlebu wilayah kerjane Wakijan sak kancane. Dadi yen ana bongkar muatan sing ngayahi ya Wakijan sak kancane. Senajan beda ras bangsa karo kuli-kuli bongkar muat, nanging Kohlim iso membaur lan srawung kanthi rukun. Kanggone para KB-KB, Kohlim dikenal minangka pawongan kang ora pelit lan akeh derma marang sak padha-padha. Asring menehi bantuan marang kang butuhake. 2 sasi kepungkur, Parman sambat bojone arep operasi. Kamangka duit tabungane ora nyukupi kanggo biaya rumah sakit. Dening Kohlim banjur disilihi duit lan bayare oleh dicicil. Jan, mengko sore yen kowe bali, kae ana beras endok lan kecap, cangkingen, gawenan mulih kanggo mamahe bocah-bocah. Aloke Kohlim. Inggih kok. Matur nuwun. Mengko ndak gawane. Jawabe Wakijan kanthi praupan sumringah. Ora rinoso wayahe wis ndungkap sore.
Jam ing toko wis nuduhake angka 5. Wis wayahe padha bali. Wakijan banjur pamitan Kohlim lan nampani sembako kang wis disiapake. Beras 5 kilo, endhog sekilo, lan kecap sebotol. Wenehane Kohlim wis diwadahi plastik. Banjur ditaleni ing boncengan sepeda ontele. Wakijan yen budal lan mulai nyambut gawe, numpak sepeda ontel. Omahe ana ing Peterongan. Penere arah mengidul kurang luwih 6 kilo yen saka Pekojan. Udane isih niba, nanging mung grimis riwis-riwis. Wakijan ngontel sepedane meceki dalan sing isih teles. Arah mengidul, arah Pekojan bablas lurus arah Benteng. Karepe trabas dalan lewat Jagalan. Banjur mengetan liwat Mataram. Biasane dheweke yen mulih liwate bukaan mengetan. Banjur tekan perapatan Dr. Cipto menggok nengen arah Peterongan. Nanging iki nyoba lewat dalan trabasan. Karepe ben enggal cepet tekan omah. Tekan Jagalan, sepeda dienggokake ngiwa tekan Protelon. Dheweke dindek dening pawongan kang omahe ing pojokan Protelon. Pawongan kasebut ngundang sinambi ngawe-awe. Pak, tulung berhenti sebentar. Aku arep minta tulung. Aloke pawongan kasebut. Wakijan banjur ngendhekake sepedane lan menggok ing omahe wong iku. Pranyata wong iku sakwijining tacik-tacik Cina umurane udakara 50 taunan. Sing ndadekake gumune Wakijan, tacike kuwi wong Cina. Nanging kok pakulitane ora putih resik, nanging ireng ing sebagian perangan awake. Iya Cik, piye arep njaluk tulung apa? Jawabe Wakijan. Pak, aku minta tulung kirimno barang iki kasihke ke anakku. Omahe perumahan Semarang Indah. Nanti ongkose dibayar anakku. Guneme tacik kuwi. Wakijan sakjane wegah. Amarga wis ngarepake maghrib. Anak bojone wis padha mesti ngenteni. Nanging Wakijan eling yen dina iki ora oleh duit amarga ora ana bungkaran. Lah kok ana sing ngongkon, dijanjeni ana ongkose. Mulane banjur disanggupi. Wong sing dikirim wujude barang cilik. Pikirane mung siji, oleh duit. Syukur bisa kanggo ongkos mriksakake ragile. Lan syukur bisa kanggo bayar SPP anake. Barang cilik banjur ditampani. Jebule arupa cunduk utawa tusuk konde werna emas. Sajake barang kasebut pancen digawe saka emas murni. Tusuk konde dibungkus kain putih. Nuli diwadahi tas cilik, banjur dilebokake tas cangklonge. Sakwise diwenehi jeneng lan alamate tujuan, banjur Wakijan pamit lan puter balik ngontel sepedane nuju ing perumahan Semarang Indah. Jam 6:30 wengi, dheweke tekan perumahan Semarang Indah. Banjur goleki alamat sing diwenehi Cik Lian, yaiku wong kang njaluk tulung ngirimake tusuk konde mau. Jeneng lan alamate anake yaiku Yeni, Perum Semarang Indah, Blok DD 2. Sakwise muter-muter, akhirnya ketemu alamat sing dituju. Banjur bel ing pager dipencet. Ora suwe lawang omah dibuka. Lan ana wong wadon enom metu saka omah. Cari siapa, Pak? Ditakoni wong kang jenenge Yeni kuwi. Kang ora liya ya anake Cik Lian. Saya disuruh Cik Lian Jagalan mengirimkan barang titipannya ke Cik Yeni anaknya. Maaf, apa jenengan Cik Yeni? Wangsulane Wakijan semu mitakon. Wong wadon iku sajak rangu-rangu arep nampani barang titipane iku. Lan katon propane malih dadi pucet lan kaya sedih banget atine. Bungkusan tusuk konde banjur dibuka. Lan sakala pecah tangise wong wadon kasebut. Sinambi Depro bengok-bengok. Mama! Wakijan wong dolongap-dolongop kaya kethek ditulup. Deleng kahanan iku.
Amarga durung ngerti apa sing sak benere. Sakwise tangise Cik Yeni lerem, banjur Wakijan diakon mlebu dhisik lan jagongan ing kursi teras. Cik Yeni wiwit cerita, yen sak benere mamae sing ora liya ya Cik Lian kuwi wis tilar donya sewulan kepungkur amarga kacilakan ing Tuban. Travel sing ditumpaki saka Surabaya menyang Semarang tabrakan karo truk tangki BBM ana ing Tuban. Lan mobil kalorone kobong, sopir lan kernet truk mati. Lan kabeh penumpang termasuk sopir travel uga mati kobong. Salah sijine penumpang ya Cik Lian sing arep bali saka Surabaya menyang Semarang. Cik Lian saka nyambangi anake nomor loro sing bubar lairan. Ing Surabaya, omah ing jagalan wis wulan iki disuwungake. Ora dipanggoni amarga pancen wektu semono sing manggoni ya mung Cik Lian dhewe. Amarga bojone wis tilar donya 5 tahun kepungkur. Anak-anake telu wis duwe omah dhewe-dhewe. Sing barep ana Jakarta, sing nomor loro ana Surabaya, sing bubar lairan iku. Lan Cik Yeni, anak ragil sing omahe isih sak kutha ing Semarang. Cik Lian dikon melu salah sijine anake nanging ora gelem. Milih manggon ing jagalan. Tusuk konde sing diwenehke iku minangka warisan tumurun leluhure. Wakijan sakala melu lemes krungu critane Cik Yeni. Ora ngira yen arep ketemu arwahe wong sing wis mati. Sewulan kepungkur lan njaluk tulung dheweke. Ngeterake amanah leluhure. Sakwise kabeh jelas, banjur Wakijan pamitan arep mulih. Sebentar dulu, Pak. Tunggu dulu. Cik Yeni alok sinambi mlebu omah. Sakwise sauntara, Cik Yeni metu karo nggawa amplop putih. Banjur dilungake Wakijan sinambi ngomong, "Pak, ini sekedar berkat Tuhan sebagai ucapan terima kasih kami sekeluarga karena Bapak menyampaikan amanah keluarga kami dari Mama. Mohon jangan dinilai dari jumlahnya ya, Pak. Semoga ini bisa bermanfaat bagi keluarga Bapak. Tuhan memberkati." "Oh, iya, Cik, terima kasih. Saya sebenarnya ikhlas kok, Cik, menyampaikan amanah almarhumah Cik Lian. Saya ikut berbelasungkawa. Semoga almarhumah tenang di sisinya." Pangucape Wakijan sinambi salaman. Ngucapake matur nuwun banjur bali mancal sepedane. Tekan ngomah jam 8:30 bengi. Bojo lan anake wis ngenteni tekane Wakijan kanthi rasa kuwatir. Kanthi wengi kok ora bali-bali. Banjur Wakijan cerita marang sing wedok apa kang nembe dialami. Amplop saka Cik Yeni dibuka. Isine dhuwit 500.000 rupiah. Wong sak omah banjur sujud ing ngarsane Gusti kang wis paring rejeki marang kawulane lan ora lali ndongaake almarhumah Cik Lian karben arwahe tenang ing ngarsane Gusti.